Megengan asaripun saking tembung megeng ingkang artosipun nahan. Boten namung nahan nafsu nedha lan ngombe, nanging ugi nahan saking sedaya nafsu. Kados amarah saha bab-bab ingkang saged batalake siam. Maksud sanesipun saking magengan inggih punika menawi sekadap malih ajeng mlebeti sasi suci poso amarga wonten sasi kesebat. Umat muslim berkewajiban kangge nglampahaken ibadah siam saulan kebak. Magengan limrahipun dipun lampahaken jelang minggu pungkasan wonten sasi Ruah. Miderek kriyosipun tradisi magengan punika dipun tempengaken dening Sunan Kalijaga ing wanci penyebaran agami Islam wonten Jawi. Samantunipun para sederek sedaya sampun pinarak ugi dados maos tahlil sareng-sareng ingkang dipun wiwiti kaliyan moden utawi tiyang kang dipun amanati. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kunjuk ngarsanipun para bin sepuh, para bapak ibu jamaah sedaya. Nggih boten kesupen langkung rumiyin semangga kula ndherekaken saraos syukur alhamdulillah dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Samantunipun berkat dipun tampa dumateng sederek sedaya kangge ngakhiri adicara magengan punika sareng-sareng manjatake pandongan wonten Gusti Kang Maha Kuwasa supaya didadosaken barokah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني
سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا، فقناعتي تكفيني ذاك يقيني.